Tum pandan sekeke dening jenggrus. Kumlewange sang bagas koro ing sisih kulon. Amung kasih lelakon kang wis kawuri. Mobat mapiting kahanan kang ora bisa den selaki. Prasangka pandhawa kang ora bisa den endani. Kabeh ora mung bisa den ketuni. Nanging wis wancine kanggo mawas diri. Sawangen jembaring segoro tan bisa ngluwi jembaring kasabaran. Gedening ombak tan bisa ngluwi gedening tekad. Kanggo jejeke bebener. Kanggo neges sejatining agesang. Kanggo mulat sariro mureh ora nerak paugeran. Ing ratri iki sineksenan angin kang grabas pucuk ing pandan. Kumlisi ing kidung segoro kidul. Tulus prasetyo ing jero ati. Lelakon kang ora becik bakal den pungkasi. Mureh pikantuk berkahing Gusti. Pandan sekekek ing malam siji suro warso kalih ewu kalih dosa. Matur nuwun.